Selamat siang, guys. Oke, Mas Bujol. Diet-diet soal bedah. Kandani. Soal bedah. Aku mek gak iso jahit wong bedah lho. Soal-soal bedah. Menerima jasa jahit soal bedah, guys. Kok ana dinamo emben? Ambune apa iki kok kene nyaut. Kandani mak yo kudu tak buak ayo mbak aku. Jan. Kok buak-buak lari sik buak. Ambune yo. Peteng ku apa wong liwat lho apa. Lagi wes apa? Kamu nembak. Angker direkam. Lek anak muka. Di desa golek benang wangel, guys. Bomo wong tak rekam. Iso gak sih Mas mbak uwak uwi ae. Engko ya rayan tos kok. Tukang jahit ning desa wangel kongkonane jahit dhewe. Iki dhek nunggu iki. Alhamdulillah kaya serba bisa.